Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita di awal suratul Qamar. Al-Qamar itu rembulan. Lah kenapa dinamakan suratul Qamar? Karena tentang pada hari kiamat nanti rembulan akan terbelah. Suratul Qamari utai surat Al-Qamar iku makkiyatun bangsa Mekah temurune sebelum hijrah berarti. Illa sayuhzamul jam'u al-ayata, kecuali ayat sayuhzamul jam'u al-ayata akmil nyempurna nasira yang ayatnya. Wa iya halil tai suratul Qamar iku khomsun wa khomsuna ayatan, 55 ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Iqtarabat wis cedhak apa sa'atu kiamat. Iqtarabat wis cedhak apa al-qiyamah. Wan syaqqal lan terbelah apa al-qamar rembulan. Infalaqo tegesi terbelah ngono Pak Komar. Pak kota ini kelawan rong belahan. Ala Abi Kubais ana ndure. Gunung Abi Kubais. Wa qai qan lan daerah qai qan. Ayatan krana dadi tanda bukti kerasulan lahukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqad sa'ala halat akan temen ustaz njaluk ha ing insyiqaqul qamar mo infalaqo mo sapa jeneng Nabi ya ing infalaqo mo. Pakola mau ngedikan sama si Nabi isyadu padu neksenana sama si Nabi Rawang lewat lagi ngadis sama Asyaykhani Bukhari Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaraw ayatan yu'ridu wa iyyaraw lan lamun padha ningali sapa kafir-kafir Quraisy ayatan ing tanda bukti mukjizatan tegese mukjizat lahu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu'ridu mongko padha mlengos sapa kafir Quraisy kaya qulu lan padha ngucap sapa kafir Quraisy sihrum mustamir ay hadza tukusuta ikilah kejadian iku sihrum mustamirun sihir yang kuat ay qawiyun tukusuta kuat minal mirrati sangi lafal al mirrah mustamir disini ay al-quwati tukusuta kuat awda imin utana istimrar sama mustamirun sama istamarra ya auda imin sihir yang terus menerus. Wakan dua bulan podo membohongkan sapa kufar Quraisy. An nabiya yang di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca bangunan podo mengikuti sapa kufar Quraisy. Ahwa ahum eng hawa nafsune kesenengane kufar Quraisy fil batilin dan barang batin. Wakulu amrin utai saben-saben perkara
minal khairi sang kebaikan wasyar dan keelekan iku mustaqir bakal netepi bi ahli kelan pemilik e kulu amrin fil jannati dan swarga nak kapan sing netepi apik iku bakal mlebu swarga awin nari utawa mlebu neraka nak kapan netepi keelekan wa laqad ja'ahum minal amba'i ma fihi muzdajar walaqad ja'a ay wallah demi Allah laqad ja'a yakti temenus nekani hum ing kufar Quraisy minal amba'i sing berita-berita tentang contoh-contoh umat-umat tak turunnya sing dihancurkan Allah ay akhbari ihlakil umami terus berita-berita dihancur kene umat-umat al-mukadzibati kang membohongkan rusulahum ing utusan-utusane al-umal al-umam al-mukadzibat apa ma barang fihi iku ing dalma muzdajarun utawi sing kanggo mengekang mereka untuk maksiat. Sebetulnya dengan melihat, mendengar berita-berita itu kan cukup untuk menjadi kekang, mengekang mereka untuk tidak maksiat, tidak kufur. Lahum kanggo kufar Quraisy. Ismu masdarin ehwa dikesewtai muzdajar, iku ismu masdarin isim masdar. Masdar mem muzdajar. Au ismu makan uta isim makan panggonan sing kanggo mengekang badalu utawi dalem muzdajar iku badalan dadi ganti minta il ifti'ali sing tak wazan ifti'al asale muzdajar dadi muzdajar wazajaradhu wazajaradhu maknane nahaituhu bighildah ngelarang sapa ingsun hu ing wong bighildah dengan keras wa ma utaima ma bihi mustajar iku mausulatun sing isim mausul au mausufatun to isim mausul hikmatun balighah. Nah iki iso wae hikmah iki dadi werna-werna. Khabar mubtada'in mahdzufin iso dadi khabare mubtada' sing dibuang. Au badalun uta dadi badal. Mimma sing ma fi mustajar. Au min mustajar uta sanga mustajar iso. Lah hikmah mawani sawai jadi khobar khobar sama mutasibang aitilka misalnya itu adalah hikmah bali khotun kang sempurna fama tuhni mengkoran nyukupi aitampa'u terkese orang manfaati bihim indam kufar Mekah opa'an nuhuru piro-piro utusan sing ngemotake jam unazirin ehwa dikesedaan nuzur iku jam unazir bimakna munzirin kan arti wong sing meden-meden ini ngemotakan ayil umur wal manzurah munzarah ya kena ayil umur wal munzarah dikese perkara-perkara sing diweden-weden ke lahum kang kufar Mekah wa ma utaima fa ma ma ikulin nafi kanggo nafi awlil istifhamil ingkari ya iso kanggo istifham ingkari wa huwa wa ya utaima alasane yang ngarasane dadi istifham ingkari iku mafulun muqaddamun fatawalla mongko mlengoso sira Muhammad anhum saing kufar Mekah wa utai fatawalla anhum
iku faidatu ma faidai barang qoblahu entum sakdurunge batawal anhum watammal dadi sempurna pikiran batawal anhum apa al kalamu pembicaraan. Karena sikap mereka seperti itu, ya wes kamu Muhammad berpaling saja dari mereka. Ya umayya do'o endang dinane undang-undang sapa ad-da'i wong sing undang-undang. Siapa yang di sini ayuha tekse uti ad-da'i iku Israfilu malaikat Israfil. Wa nasibu yoma utai sing nasabake yoma iku yakhrujun lafal yakhrujun ba'du entar sak use yoma mengko keri berarti ila syai'in nukur maring perkara sing ora disenengi ana wis malaikat Israfil teko kan. Waktu kok mustaka kiamat ini orang disenangi bidomil kafi hal dimotor domah kafe nukur wa sukuni halan dimotor sukun kafe ila syai'in nukrin iku kira'ai ibn Kasir tak jeng nukur kira'ai jumhur ay mungkarin di sesuatu yang mungkar takrohu kang ora seneng hu eng syai' apa an-nufusu bira-bira ati atau jiwa disidadihi krono bangete syek mo wawa utawi syek mo seng banget banget medenine banget dikhawatirnya iku al-khisabu perhitungan yang akhirat nanti khosian ada dua kira'ah ana sing khosyian ana sing khusyian jamak nak khosyian mufrad khosyian hale ina dalilan wa fi qira'atin khusyian bi dhammil kha'i wa fathish shini musyaddadatan hale dua tasdid tepat sini siapa yang baca khusyian Imam Asim Nafi Ibnu Katsir dan Ibnu Amir karena asin gurune hafaz ya berarti Imam Hafaz maca khusya'an hale podo asor apa ambu suaruhum piro-piro peningale wong-wong kafir mo sing ahlun nar halun aihwa tegese uta lafal khusya'an ta khusya'an mau iku halun terkepe dadi hal min fa'il yakhrujun sange fa'ile lafal yakhrujun yakhrujun padha metu sapa anas minal adzasi sang gura-gura kuburan ail kubur ka annahum halik kaya kaya satu temene anas iku jara dun muntasirun kaya walang utawa kaper muntasirun walang utawa kaper muntasirun yang tersebar layadruna hari ora padha ngerti sapa anas aina endang di panggonan ya zabun bakal lunga sapa anas minal khaufi sang wedi ya sak suasana kaya ngoten wal khairati lan bingung wal jumlah tu utai jumlah iku halun dadi hal min fa'il yakhrujun sanging fa'il yakhrujun ka'annahum jaradum muntashir mesti hal wa kadzalika qaidina kunu ka'annahum jaradum muntashir qauluhu tawi pengendikane Allah muhti'aina hale padha cepet-cepetan ay musri'in madina hale padha ndawakake anaqahum ing gulune karo jengangan ngono gulune karena bingung wedi ila da'i marang sing undang-undang mau ya kulu hari ngucap sapa al kafirun ngomong kafir minhum saking ahlu Makkah termasuk Quraisy kok kafir Quraisy
Ada yaumun asir. Ada utai kila dino, wah iki genting iki. Iki yaumun wek dino asir kang angel, esok pun terus angel. Al kafiri naik atas semua kafir. Kama kaya keterangan fil mudassir ing dalam surat al mudassir. Yaumun asir ning kono. Alal kafiri ning atase wong kafir. Kazabat qablahum qaum Nuh. Kazabat telah membohongkan qablahum ing dalam satrun kafir Quraisy. Qablat Quraisy ing satrun kafir Quraisy. Sapa qaum Nuh hen kaum Nabi Nuh. Tak ni sulfi li utai gawe mu'anas fi'il fi'il kazabat semua. Iku li makna kaumin krono makna nerafal kaum. Makna kaum kan jamaah dari mu'anas. Bahkan zabu mongko podo membohongkan ngono sapa kaum ngono. Abdana ing hambaku. Siapa Nuhan hiya Nabi Nuh. Kaumin Nabi Nuh do membohongkan Nabi Nuh malah. Dumbel pari batu ngenyek sampurnane. Waqalu lan padha ngucap ngono sapa kaum ngono. Majnunun wazdudir. Waqalu lan ngucap sapa kaum ngono majnunun ai huwa dikesepte noh iku majnun majnun wong edan. Di edan iki tadi. Wazdudir lan disentak-sentak ngono sapa Nabi Nuh. Ain taharuhu tegese perlu nyentak-nyentak ngono sapa kaum Nuh hu ing Nabi Nuh bisa bilang nyek wewiri lan liyane asab meneh nalika Nabi Nuh wis entuk perintah kon damel napa prau kadek ning daratan wah tambah lagi nyek karo dibandemi watu Nuh wis sedian tenan iki wis ora setengah edan-edan tenan mosok ning daratan adoh kok laut kok gawe prau kapal. Bismillahirrahmanirrahim. Pada'a mengkono rindunga nyuwun sapa Nuh robau ing pengarep Nuh. Anni satune ingsun, ai bi anni lan satune ingsun. Bil fathiyah itu ada fathah ai bi anni. Iku maghribun. Ya Allah, kula niki kok di gukala-kalan kados ngeten to Gusti. Diajak apik do nentang. Malah bandingi watu malah ngenyek fantasir maka mungkin jenengan kersa nulungi fafatahna untuk sing maca fafatahna sing jumhur fafatahna wau buka sapa ingsun bitakhwif fafatahna wa tasdidi ana sing maca tasdid iku Ibnu Amir fafatahna. Wong dibuka sapa ingsun abu abas sama ing pintu-pintu langit. Bimain munhamirin lawan ngesokke banyu sing pol terus munhamir. Ai musabbin tegese disokke banyu. Udan koyo banyu koyo disokke. Insibaban syadidan lan ngesokke sing banget waktu itu. Suara pono taufan Nabi Nuh buah nyudan udah nyuwang kayak disok deh. Di samping kui wafajar nalan wis mancor lagi sopeng sun al ardo ing bumi apa ini oyunan sumberan-sumberan jadi ngon tempat pembikinan roti-roti kui buahnya mubal kok tempat pembikinan roti-roti ngon apa kui jenis dapur ini. Jadi kaya mungkin barangkali seperti di apa semburan lapindo tapi pirang-pirang nyembur bareng udan deres kaya disokke pal takol ma tambah ukang nyumber napa uyunan pal takol mau ketemu apa alma u banyu banyu apa banyu udan kare banyu sumber mau ma usamai wal ardi ala amrin hal ing atase perkara halun ing wa tegese ala hal niku hal padu kudira kang wis dipestekke apa hal amrenmu ay kudia wis dipestekake apa bi amren bil azali ing zaman azal wa huwa utai amrenmu
iku halakuhum hancure kauminuh ghorkon kelawan ditenggelamkan. Wa hamalnahu ala zati alfi wa dusur zati alwahi wa dusur wa hamalna numpa'ake sepingsun Allahu ing Nuh ala zati alwahin ay ala safinatin tegese ngarep kapal zati alwahin wa dusur kang duweni pira-pira papan sing ombo-ombo wa dusurin lan pira-pira paku-paku kanggo nempelke papan-papane iku. Lah bayangno kapal muat mung sakmono akeh. Menungso hewan. Masyaallah. Panjang kapalnya itu. Wa utawi dusur iku mah barang tusaddu ditaleni bilan ma dirangkai bilan ma apa al-alwahu papan-papan sing ombo-ombo kabare papan iku sing tahan lama terhadap dan mudah dibentuk perahu kan kudu ditekuk nggih di nggih lha niku sing kuat untuk ditekuk tetap kuat tahan lama kemungkinan besar menggunakan bahan jati. Bahan jati iku onone ning ngene tanah Jawa jadi kemungkinan waktu itu Nabi Nuh untuk mencari kayu itu sampai tanah Jawa. Minal masamiri saya pira-pira paku kan untuk merangkai. Wulhuiri hanaliyane masamir. Wahiduha utai mufrote dusur iku dasarun. Disarun, lafal disar. Kakitabin halika lafal kitab. Kitabun kutubun disarun dusurun. Tanjri kang bis melaku neng duris gorong nopo safinah mau zati alwahin mau bi ayunina kelawan pandangan ingsun tak reksa ingsun Allah ay bimar an tegese ing dalam pandangan minasa ingsun Allah ay mahfuzatan tegese hale dijaga oleh Allah tidak akan tenggelam jazaan krono kanggo piwales mansubun aing wa tegese utela paljazaan iku dinaso pake bi fi'lin muqaddarin lawan fi'il sing dikira-kirake ai ughriqu tegese ditenggelamkan sapa kaum Nuh intisaron krono kanggo nulungi Nabi Nuh liman kanggone wong-wong kana ana sapa man iku kufira wis di tentang sapa man nulungi kang wong sing tentang sapa Nabi Nuh. Bahwa temang kana kufir iku Nuh Nabi Nuh sallallahu alaihi wasallam. Uri a wis diwaca ngono apa kufir mau apa kufira binaan kelawan dimabnekke lil fa'il kafar. Ai uhriku iqoban lahu. Nah kafar ya. Dengan kaum Nabi Nuh. Uhriku di tenggelamkan sepaman. Nah, gimana orang Nabi Nuh tapi kaum ini. Korban kurang ada di seksa lahum kanggo kaum Nabi Nuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walakot tarok kena ayah dan yakti temen wis nyisehake netep nyisehake ora menghancurkan sapa ingsun ha ing tindakan iki tapi moha dibalekke ning safinah isa ai apa ina tegese netepake sapa ingsun Allah hadil fi'lata ing kilah tindakan ayatan krono dadi tandha bukti kebesaran Allah. Liman kanggo sapa wae, sapa wong yak tabiru gelem ngambil suri tauladan sapa man biha kelawan hadil fi'lah mau. Au sya'a utawa sumebar apa khabaru beritane hadil fi'lah. Wasamar lan terus menerus menapa khabaru.
Wahal mim mudzakirin. Mongko apa toh utawi wong sing gelem nampa pitutur. Muktabirin kang gelem ngambil suri tauladan. Wa muta'izin lan wong sing gelem ngambil mau'izah. Biha kan hasil fi'la ai maujudun iku maujud. Apa ya ana wong sing gelem ngambil suri tauladan kuwi. Wa asluhu tawi asale Bismillahirrahmanirrahim. Mudzakir iku muzakirin. Ubdilat digenti apa atak utak dalan ing dalem muhmalatan hale tanpa ana titike. Bakal dalan iku kaya dene ngono-ngono apa muhmalah al-muqdamah utawa ana sing titike zal berarti. Wa udghimat lan diidghamake apa dalmo piha ing dalem dal yang sing ana dal sing ana mudzakir fa kaifa kana azabi wa nudur fa kaifa mangko iku kepriye kana wis ana apa azabi azab ingsun wa nudur lan pira-pira peringatan ingsun iso ai inzari tegese peringatan ingsun istifhamu takriran ehwa dikesute kaifa kana azabi wa nudur iku pitakonan kang netepake tak yo ngono kuwi kudune nimbulke mau izah tapi tutur fa kaifa utala fal kaifa iku khobaru kana wahya utai kaifa iku disoal kang pitakonan anil hali sang keadaan wal makna utai maknane iku hamlul mukhatabin dorong wong sing diajak omong dorong wong sing diajak omong alal ikrari ing atase ngakoni biwuku wanya azabi iklan terjadi ini azabi Allah Ta'ala bil mukadzibin lawan kaum Nabi Nuh sing padha membohongkan dino hen kanggo Nabi Nuh mauki ahu ing panggonane azab. Walaqad yassarnal qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Walaqad yassarna lan yakti temen wis gawe gampang sapa ingsun al-qur'ana ing al-qur'an lidzikri kanggo diapalke aisahalna tu sing gawe gampang sapa ingsun al-qur'an lil hifdzi untuk dihafalkan wa hayyana lan wis nyiapake sapa ingsun hu ing Al-Qur'an litadzakuri kanggo emot-emot wahal mim mudzakirin mongko apa toh utawi wong ana wong sing gelem ngemot-ngemot ai muta'idin sing ngambil surit mau'idzah bihi kan Qur'an wa hafizun gelem ngapalke lahu Al-Qur'an wal istifhamu utawi pertanyaan mau fahal mim mudzakir iku bima'nal amri kanggo artine perintah. Ai fadhu do padha ngapalno sira kabeh hu ing Al-Qur'an wa ta'idhu lan padha ngalapi tutur sapa sira kabeh bi Al-Qur'an. Walaisa lan ora ana iku yufadhu diapalke ping kutu billahi saking kitab-kitab Allah anzahril qalbi saking hafalan mau hafalan apa khairu diane Al-Qur'an. Ini kenyataan ini mukjizah tenan. Kitab suci pirang-pirang, ana Injil, ana Zabur, ana Taurat, durung lampiran-lampiran. Durat diapalke itu. Hanya Al-Qur'an yang diapalkan. Ini kebenaran ayat balaqad yassarnal Qur'ana lidzikri wa hal mim mudzakir. Sebetulnya yang dibutuhkan kuwi wonge telaten. Nak Quran sendiri memang sudah dimudahkan Allah untuk dihafalkan. Wong sing ngapal Quran kudune telaten. Lan nyempatke wektu khusus kanggo ngapal Quran. Telaten, sabar, ora lagi terus delok mlayu ning ndi. Terus delok jajan. Terus jagungan. Karena ngono ya ora apa-apa.
Tapi nak gelem konsentrasi, semua orang dimudahkan untuk menghafal Al-Quran. Semua orang dimudahkan, asal konsentrasi dan punya waktu khusus. Jadi memang ngono, jadi nari ngapal Al-Quran ya sudah mikir orang pacaran. Wis pasrah karo Gusti Allah ra wis. Besok untuk pacar sapa wis manut ngono ra wis ya. Ngono carane. Sing penting Qur'ane bisa kepegang. Nah, pikiran sing ora-ora ya jadi ora konsentrasi. Jadi kapan Qur'an dihafalkan dengan penuh konsentrasi dan ada waktu khusus. Jangan mau diganggu pada waktu itu untuk hafal Qur'an. Kamu gawe jadwal ngono. Aku jam semene-semene ngapal Qur'an, aku jam semene-semene maju Qur'an. Aku jam semene-semene kanggo istirahat. Terus ping pira sedina ping pira kamu ngapalke tenan. Ya insyaallah apa? Insyaallah. Ditulungi Gusti Allah. Ana cerita wong ibu ego sakit keras, selayur jabur uha, orang diharapkan sehat. Ngomongnya anak ewe doloro, ngapal no Quran ya, duk. Anak ewe doloro ngomong, enggih bu. Di tengah jalan ada gangguan yang berat, sampai guru-guru ini doh. Terus mandek rasa ngapal no Quran. Boten kula badhe neruske. Niki amanah ibu. Apalah ya? Kudu serius. Lan ana wektu khusus. Kanggo ndres. Kanggo maju, kanggo ndres kudu ana wektu khusus. Lan wektu khusus kuwi kamu sing menepati. Ana wektu khusus kok kandamu ngejak jagungan. Maaf Mas, iki jadwale ndres. Ngono. Tegas. Nolake tegas. Wah oh, aku sungkan aku tidak jajan kok. No. Tidak di pasar keluyuran kok. No. Wah aku sing marah. Kamu udah tegas mengatakan Mas maaf iki jadwalku. Jadwalin deres ya. Nyun tulung. Sebenarnya nak ngajak aku sing jadwalnya pas jadwal istirahat ngono. Ya ada waktu yang istirahat tapi ya ada waktu yang deres. Pas waktu yang deres ojo gelem diganggu. Insyaallah walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri wa hal mim muddakir. Iki ayat iki di samping menegaskan iso nak gelem tenanan apal Qur'an, ping pindune Qur'an kudu dadi pitutur kanggo awake dhewe, ora demo ngaji lesan tok, yo karo ngaji tafsir ben Qur'an iso dadi pitutur. Nak kamu ora ngerti isine Al-Qur'an apa iso dadi pitutur? Marang. Nomor telu, iku berita, kalimat berita, tapi mengandung arti, mengandung arti perintah. Ayo do diapalke, lan ayo dinggo dadi pitutur Al-Qur'an iku. Dan memang istimewa nyatane dari semua kitab suci yang ada yang diturunkan oleh Allah sebelumnya tidak ada yang dihafalkan kayak Al-Qur'an. Pendeta-pendeta durung hafal Injil. Ora ana wong hafal Injil. Ya Qur'an ya Allah jutaan orang yang hafal Al-Qur'an di seluruh dunia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat 'Adun. Kadzabat 'Adun fa kaifa kana 'adzabi wa nuzur. Kadzabat sembohongkan sapa 'Adun kaum 'Ad nabiyahum. Ing nabine 'Ad Hudan ya Nabi Hud. Fa 'adzibu ya padha wae ti azab sapa 'Ad. Fa kaifa mongko iku kepriye kana ana apa 'adzabi azab ingsun wa nuzuri ai indari anggonku meden-medeni. Ai indari lahum maring kaum atmo bila azab iklan azab tapi kau bila nuzuri tak elek no saat dulu kita murune azab ay wako ada kese wis terjadi ngono po azab mau ke aku eng panggonane azab
Waqad bayyanahu hale temenus nerangake sapa Allah. Hu ing azab mau bi kauli kan pengertiane Allah. Inna arsalna alaihim rihan sarsara. Inna sak temene ingsun Allah iku arsalna wis ngirim sapa ingsun. Alaihim ing atase kaum at mau rihan ing angin sorsoro kang suarane menggelegar menakutkan anginnya ay syadidah sauti banget keras suarane fi yaumi nahsin ing dina nahas dina sing ora barokah ay syukmin dise ora barokah mustamirin kang terus menerus daim syukmi au qawiyhi ta kuwate syukmin bahkan alan ono apa kejadian kejadian mau kaum Ad dibinasakan dengan angin yang keras kamu iku yaumal arbi'a dina rebo akhir syahri ing akhir syahri ing dalem akhir bulan tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlin mungqair tanzi'u jabut ngenapa rih sor-sor mau humi anas min hafril ardi saking bismillahirrahmanirrahim tinggal maupun jenenge tanah di jeblongi ya jenenge ngen apa ya parit-parit itu namanya bismillahirrahmanirrahim terus apa jenenge al-mundasina nggih tulisane kok al-mundasin nggih kang podo atau al-mundasina kang podo betenenge podo saling apa saling cekelan ngono sapa anasmu biha ing dalam hafril ardi mau kufaril ardi kena min kufaril ardi sanya tanah-tanah sing apa mau parit-parit mau sing dijeglongi jadi mereka kalau angin gede do mumpet ngono maksudnya ben ora kabur tapi batas roh lan apa banting apa rihan soro-soro mau hum ing anas tetep kabur dibuating ndase dhisik ala ruusi ngatasé sira-sirae anas mau batu batu mangkon nuli di toklek ngono ya. Apa rikobum gulu-gulune anas. Patabina mau dadi pisah. Apa arok susirah anil jasad sing jasad ya Allah. Banget gedene angin. Ka'annahum hale kaya satmene anas wa haluhum hale utek keadaane anas iku ma keadaan lukira disebut apa? Iku ajazun nakhlin
pohon-pohon korma, ai usul nakhrin pohon-pohon korma, mengkuairin yang toklek, toklek sangka bumi, ai mengkotik untuk si toklek, sakitun tiba alal ardi, wa syubbihu lan diserupake sapa anas, bin nakhri kelawan pohon korma, liturihim krono dawane, dawane anas, dure, wa zukira, wazukira aja, wazukira. Lan di muzakarke, apa an-nakhl hunain dalam kene panggonan, wa unnisa lan di mu'anaske, apa an-nakhl fil haqqah, dalam surat al-haqqah, nakhlun khawiyahmu, muro'atan krono jogo lil pawasili, maring piro-piro akhire ayat nakhlim mengkair nak mengkairah kan ora hasil ayo ora padha bil mauzi'aini ing dalam rong panggonan pakai fakana adabi wa nuzur ane gone ayat liyo nakhlin khawiyah karena pas karo akhir-akhir ayat sing liyane pakai pamangko iku kepriye kana ana apa adabi adab insun wa nuzur lan anggen ingsun apa lan peringatan-peringatan ingsun walaupun diyasarna dibaleni meneh ya walaupun diyasarna lan iki temen wis gawe gampang sapa ingsun ya kamu nak bar salat puasa ya di walaupun diyasarna al-Qur'an al-zikri fa hal min muddakir ya nakeh karo Gusti Allah Al-Qur'an dengan damel kampil mungkin di kula ngilanya Gusti walaupun dia serna dan ikuti teman terus gawe gampang sopeng sun Al-Quran yang Quran li zikri kanggu dihapalke dan kanggu pengimut pengimut lah dihapalke pahal mimut dakin mengko apa tau tayo ono wong sing gelem gawe pitutur ai maujudun kazabat wis membohongkan sapa samudu kaum samud bin nuzuri kelawan nabi-nabi sing ngemutake jam'u nadhirin bi makna mundhirin kelawan nggo arti mundhir wong sing meden-medeni ai bil umur utawa perkara bil umuri kelawan pira-pira perkara allati anzara kang wis meden-medeni hum ing samud biha kelawan allati kelawan al umur sapa nabiyuhum nabine samud salihun ya nabi saleh illam yu'minu lamun ora padha iman sapa samud bihi kelawan nabi yihim wa yatabi uran ora kudu ngikuti sapa samud hu ing nabi yihim salehmu faqalu mongko padha jawab sapa samud nantang ngenyek ambasyar apa ta ai anat tabi'u ambasyarane ai anat tabi'u apa toh kami mengikuti basyarun yang seorang manusia biasa mansubun ayuh hati kesete basyarun yang mansubun dinasobki alal istighol minna sayang kami dari golongan kami kamu itu kan manusia seperti kami wahid dan kasih jidok sifatani ayuh huma hati kesete minna karo wahid dan iku sifatan jadi sifat karone liba syaron kanggo lafal basyaron nat tabi'u tegese ngikuti sapa kami hu ing basyaron minna wahidan mufassirun ai huwa tegese nat tabi'u iku mufassirun dadi penafsir dadi penjelas lil fi'lin nasibi kang fi'il sing nasabake lahu maring abasyaron mo wal istifhamu utai pertanyaan iku bi makna nafi lawan ngaku arti nabi al makna utai maknane kaifa natabiu hari kepri natabiu kami kaum samud yang top ini mereka kan membanggakan orangnya kuat-kuatnya suruh ngikuti seorang laki-laki yang namanya soleh itu hu kaifa hari kepri natabiu ngikuti sepuluh kami hu ing soleh wa nahnu halite kami iku jamaatun rombongan. Kami itu rombongan orang-orang top. Terima karo soleh siji.
salju kasih roten kang akeh. Bahwa halai utai soleh iku wahidun sekedar satu orang minna sayang kami. Walisa halai orang-orang sopoh soleh iku bimalikin. Dia juga bukan raja. Ailanat tapi yang untuk seorang ikuti sopoh ingsun hu ing soleh. Inna saat ini kami kalau sampai kami ngikuti idan nalikani itaba'nahu ay ini taba'nahu tegeselamun ngikuti sapa kami hu ing saleh lafi dolalin yakti iku dalam kesesatan. Wah kalau kami ngikuti saleh wong siji tok yo kami sesat ay dhahabin tegeselunga ani sahabin yang kebenaran wa su'ur lan dalam keedanan kami edan po kami masih sehat ay jununin. A'ul qiyya apa toh tiba ake bitahkikil hamzaten hal itu wata tahkik hamzaya loro wata silisannya dan wata tahsil sing kedua itu khali alif bin kaya biasanya lan ngobo ake alif bin nahuma antara dua hamzah al wajah ini ingat sewajah loro wata rikihilan ninggal itu khali alif bin. Ulqiya apa itu ditiba-tiba diberikan apa azikul wahyu masuk wahyu diberikan ini soleh soleh tidak punya kelebihan apa-apa kemaki ini alaih ingat soleh mimbeina dari diantara kami ailam yuha tegesi orang diparingi wahyu supaya ilih soleh orang-orang anak soleh diparingi wahyu balhua balik utai soleh iku kazabun sang penipu. Soleh ngaku-ngaku Nabi Tok. Bikau dihintam ucapannya soleh. Innahu usatnya soleh iku uhya. Diparing wahyu apa ilahi soleh. Diparing wahyu ilahi maling soleh. Apa ma barang dikira sebut apa ma. Asyirun. Bismillahirrahmanirrahim. Ain huwa tegese utai saleh iku asirun orang yang sombong saja. Mutakabir wong sing sombong, batirun tegese wong sing sombong padha. Kala ngendikan sapa Allah taala. Saya alamuna ghadan manil kadzabul asyir. Saya alamuna bakal ngerti sapa samud. Ghadan dan besok fil akhirah. Manil kadzabul asyir man utai sapa iku al-kazabul asyiru wong sing pembohong dan sombong wis sapa mereka sendiri wa huwa itu al-kazabul asyir iku hum mereka samot fi ay yu'adzabu kan yen to di siksa sapa samot ala takribihi mengatasi oleh membohongkan samot nabi yahum ing nabine samot salihan ya Nabi saleh.